Kaya bledek suarane. Ampun kesupen, Pak niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son saking pundi? Iki sone Pak Dewi ya. Pak Suwadi sing digawe. Sone gadan Pak Suwadi, terope gadane Pak Suwadi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa ya. Kok ora ditokne ya sone Pak Suwadi ya. Ha nggih. Itu tengah ajeng niku. Tengah ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son kiambak terop kiambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok ngono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Jeplak ditangkap pokok Sepurane, Dik, sepurane, Dik. Senenonon Ken. Sajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Oh iya, tak kaplok pasport wae. Pasport nggo ngaplok iki piye to iki? Kok Hongkong. Barang niki nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benawa langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere. Powere luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk. Ya. Cakomet. Nggih. Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. Nek nggih suarane kuwi kaya ngono. Bahaya. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Gitu, Pak. Heeh. Ketake lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, tak resep. Gampang. Ya. Yen was rina
Ninggal katresnan digarap gamelan. Ha, musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk Niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Yo, yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yuk, kaya ngopo? Dados. Biasa. Wah, Dek Niken, makin sehat pokoknya gede. Niki luar biasa, Kang Anto. Nggih. Menika